DP apa? Ngerti dhewe lah. Ada DP lah? Apa nyapa iki yo? Enak apa enggak ngerti lah. Oh, Panas. Tapi kali ini udan. iya, kali ini hot news-nya bukan sembarang hot news. Beda cah, kayak Beda. biasa. Apa kuwi? Beda. Wes wes kepo ya, kepo. Apa to lali? Penonton yo kepo ngene iki ya. Iki lali mergo urung makan, urung ngombe apa? Endi sing ndi? Urung kabeh. Wes mau sudah salah di sini yo sing bahaya malah. Wes. Oke. Saurung iku yo slogane lah. Kan dhewe duwe slogan. Dhewe ben ketok. Oke. Slogane dhewe. Nah, sampean Mbak sing abadi. Balik layar piye? Balik layar. Balik layar kudu ngono lho ya. Kudu. Siap. Meskipun adewe urung kuwi urung buka tapi ya wis lah. Semangat. Langsung ya? Yo. Siapa sing gelem ngitung? Dafa ya wes. Dafa. Gamut ki, wis terang. Alah, Yep. makasih sama. Kosong kudu mut. Yo. Dihitung. 1, 2, 3. Manta TV. Wah, rame banget ya. Jen yo paket komplit. Merah. Ini iki anu lho, iki dan langka banget. Lek kabeh host nek Semanta TV iso berkumpul jadi siji. Heeh. Reoni, guys. Reoni. Teko rong angkatan ya, rong angkatan. Sik, dudane sik. Kuale cah, sepurane ya Allah. Suwon ya dhewekne. Heeh. Efek. Fokusane rada kurang. Seksi ngono ya. Makane tak sawang-sawang kok mik koyo aneh sing. Jane sepurane bingung Iki ngene nek iki. dhewe lanjut ke kelantur iso teko pasar. Sekelan komikmu kira krungu ya. Iya. Nabasi. Kendang di lokasi perlu perkenalan malah kira-kira. Kenalan berapa? Peranan dong, kok lali piye? Iya. Kenal toh? Kenalan. Mas Koko ono cerita ya? Koko ono kene. Oke, ono. Perkenal saiki ya iki. Ya, sesuk suwen. Sesuk. Ojo sampe muni Raden lho ya. Wis ora raden. Sin aku. Ya, tak. Jam buka nang yo. Yo, tebangaken nama kula Gastio Di Rizal. Halo, guys. Hai. Kula Moza. Kula Silvi. Kula Jenny. Kula Desta. Kula Davanova, delok niki ku Davanova __. Loh, lah tak delok-delok aku kabeh lho, megor sak jeneng ya aku dawa pisan. Menyesuaikan. Menyesuaikan temanya dhewe saiki apa? Apa? Apa lagi? Jadi ngene cah. Dino apa kae kan ya wis kabeh ngepost ndek IG-ne Semanta TV ya toh? Heeh. Langsung ditagi to. Ya. Mengisi tentang horor yang ada di Semanta. Sok heboh apa emang heboh? Kudu heboh Wajib. Iki sing pertama kudu hebohnya apa? Ben gak sepi. Lek sepi yo ngerti dhewe lah ya sapa sing digandoli dhewe sapa ya sing pinggir. Aku tengah. Sing keloro, dhewe jarang-jarang gawe konten ngene iki. Langka. Iki momen langka membuka forum dene kalian cerita ning dhewe. Ya toh? Dan ternyata kanca-kanca Semanta ya antusiasnya apik sekali ya. Akeh sih. Akeh banget. Berarti di balik itu ya terae kisah-kisah Semanta iki ngerti dhewe to. Panganan dino-dino wi, Mas. Wis mencekam banget gak sih? Wis mencekam iki. Wis udah hal tabu nih Semanta iki. Langsung Ra. Penasaran Ra? Penasaran ora iki? Ayo. Sapa iki sing dibuka lho. Sing dimaca iki sapa iki? Iki lho. Ora dibuka. Tekan dhisik iki. Sembarang padha ae. Sembarang iki soale anune akeh ya, ceritane akeh saking akeh iki. Random. Sakjane kene iki ora salah maca tapi Tapi yo iki demi kalian. demi kalian. Yo. Ojo aku lah, aku di pinggir kok aku colong dhisik piye? Iya, ketok lah wae sok glundung. Iki teko sapa iki ya? Mungkin namanya iki disamarkan ya cah ya enggak disebutkan. Bener. Jadi ceritanya ngene. Sing pertama banget ya.
Pas aku jek sekolah kelas 11 tahun 2012. Dadi panitia kereta Progo. Iki 2012 cah. Piye? Wis lahir porong, kita orang lahir kan. Orang lahir. Kok iso orang lahir ki piye to? Oh, pantesan ketok. Iya. Lek saiki jenenge antariksa. Iki priye acarane cah pramuka lho? Iya. Hamin sak jam 11 bengi. Hamin siji maksudnya salah baca. Hamin siji jam 11 bengi. Aku dan konco-konco perlengkapan lagi persiapan masang dekor bendera tunas klopo. Lek pramuka apa gandengane tunas kelapa. Nah, aku lan koncoku nyawang sak klebatan ana kain terawah tembus pandang warnane abang teko gedung anyar. Lek saiki dadi ruang galeri. Ndi wi? Ning ngarep iki. Amarga mikire mung mergo kesel ya wis dilanjutne neh. Lanjutne maksudnya nglanjutne kegiatannya pas masang bendera pramuka. Jam 12-an kurang sentere kancaku iku wis mara mati dhewe. Padahal koncone ngakune sentere dicas full. Aneh gak sih kok janggal to menurutmu? Iya, tapi iso ae Iya sih bener. banyune konti. Nah, tapi Udan. heeh. Teko kuwi mau, perasaanku wis gak penak. Aku ngejak kanca-kancaku mandek wae. Tapi kuwi kanca-kancane enek sing siji ngengkel lanjut mergo kurang titik kan ya nanggung mungkin ya menurute. Ya wis tak tunggoni. Liyane ringkes-ringkes arep balik, ujuk-ujuk aku samar-samar krungu swara guyune wong wedok. Sapa sing guyu? Sapa wi? Aku paling. Iya paling ya. Paling ya. Aku urung lahir jarang lahir jarene. Mosok wis putu dhisik. Nah, terus iki mau bi koncone wi mau goleki sumber langsung goleki sumber suara langsung bengok. Apa iku, Mbah? Ngono. Aku langsung nyawang teko arah gedung anyar ruang galeri kuwi mang muncul. Ngerti dhewe lek wong wedok ya apa? Apa? Lah apa biasane? Lah apa? Lah disebut. Sebut moro piye? Lah kok lek Langsung sebut namae. enggak sih do aku sing jemput pisan kok ben dhek ae. Kuntilanake ternyata ya enek ya sembarane Abang. Opsional. Lek abange berarti paling. Iya, kok tuman to, Mbak? Tuman ya bisa nih. Terus iki langsung kuwi, koncoku nganti semaput terus digotong bareng-bareng diparani ing musola. Saiki wis dadi masjid Semanta. Walah masjid sing Langsung sholat, koncoku diminyaki, koncoku disadarni, diuyahi. Di sana uyahe, Mbak. Di jangan Diuyahi. jadi rica-rica. Tapi DE sadar, cuma DE panggah linglung. Tadi kudu tegang iki. Sem. Persiapkan tubuh kalian, guys. DE linglung banget. Kayak mungkin ngerasa kosong pandangannya, ngerti dhewe ya wong sing bar kena-kenaan kosong dan pandangannya. Nah, wes DE iso sadar sing bener-bener DE sadar DE dhewe kuwi pas isuk krungu azan subuh. Wah! Suwi berarti yo. Ora kaget iki. Biasa. Mata kudu Menurutmu piye menurutmu teko cerita iki? Kayak medeni gak sih? yo medeni. Tekne ra medeni yo piye. Bayangno lek awak pas bagian kono kuwi. Kuwi asine mek kepo karo kegiatane paling yo. Pengen melu. Pengen Tapi melu payu. emang sering gak sih pas enek acara-acara gede ning Semanta ngono Mesti kuwi. ngesok ngono kuwi. Ya apa yo? Nek Kuwi hal biasa. heeh. Lah ndek ingin tas ning Semanta Expo kuwi lho tas enek to ya. Sing tas mau ceritane ki mau lho si Jen. Piye to, Mbak? Langsung ceritane ya. Cerita wis kadung malah disepil yo. Wis kadung disepil cah dadi kita ceritani kejadiane Semanta Expo iki lho 2024 iki lho. Tas dek tok kuwi lho. Sing sapa to iki biasa? Sari. Langsung. Kuwi cah sing enek kanca. Ya salah siji panitia teko kelas 12 kuwi iki ngalami kejadian sing horor. Wedi aku sendredeg to, wis sendredeg. Wi, Tanganku sadem banget. wis. Ya AC soalnya AC ne banter. Asline anyar. AC ne anyar kalau nggak nyari AC. Wis balik. Yo balik nih cerita nih.
Wih, ning parkiran yo. Jenenge lah awan-awan ade ning parkiran dhewe yo wani yo lek magrib, isa. Ade ning parkiran yo sik wajar gak wani to. Kuwi awan cah beduk jan beduk kalau jan Ngenteng-ngenteng panas ngono kae. Ya mak panas ngono kae yo adewe yo parkir yo pede Yo biasa yo, biasa. Adewe yo parkirne peda ning ngene sing ade biasane parkir yo to. Biasa yo ngoco dulu ora apa-apa to ndelok wajah dhisik iki lho yo. Cacak-cacak dikit. Bareng menawa sing nyantol dhisik ta tanya. Cacap dhisik tiba sing nyantol apa cah? Apa? Tuh manungso. Tuh menungso sing jelas. Enggak putih. Apa cah? Abang. Ora. Biru. Guys, seragam loh. Almet semanta loh. Ning salah siji. Jendela kelas C, kelas rolas loh. Gawe almet. Uduh. Positif tinggi bocah paling. Uduh lek bocah. Wong enggak duwe wajah datar bocah. Enggak duwe wajah nih. Datar loh cah. Kayak Bayangna dhewe sing seger loh. Seger awake seger. Ketokane ayu tapi enggak iso ngomong ayu lah enggak duwe wajah iki piye. Nek yang datar ya ayu. Lah ya. Karena wajahnya muni ayu. Tapi emang krungu-krungu ya mbakku iki lah emang anak acara gede tra yo. Gampang metu. Gampang metu. moro, Kepo gampang biasanya kepo. Terus. Ya wis kuwi to, bahasan dipindoni kan bocah ya melayu ya to. Melayu dipindoni bali neh ning gene kemau ya wis gak enek. Lah mau lek pamane uang lo ya, lah nyapa ning jero kelas lo. Dhewe lah kelasé kabeh dikancing. Kelasé kabeh iki kadane dikancing. Lah lek ana wong ning jero. Iya, kok jendela kan bocahe ndeloke ke parkiran. Ke parkiran kuwi, iya. Heeh, kan parkirane kelas rolas ada pademan karo jendelane kelas rolas. Ya wis kuwi. Lah lek pamane bocah yo nyapo lo ning kelas baso diprak yo mikir ape ngancing lah nek bocah ning kelas prak yo ora dikancing yo to. Teni kok. Kayak kuwi yo dibaleni ora nek 5 menit bocah ora nek 5 menit dibaleni ning nggen kuwi nah iki lho wis ora enek kayak kelas dia panggah gembokan. Lah terus sapa? Kuwi jam piro wi? Beduk awan-awan ngene iki lho. Emang kebal cah. Setan ora ngerti bengi tok saiki beduk barang. Yo isu awan sore. Enek cerita anyar ra iki. Lho, sing request heeh, Semanta TV mau lho. Nah, scroll ya HP-ne sapa mang? Akeh cah sing ngisi trae. Oke. Matur suwun nih partisipasi nang ngisi ya cah yo. Iki Emang apa- keren ternyata. Ki sapa ki sing maca ki? Dapat. Ya gendanan. Lala. Oh iki kayak ceritanya saka kelas 10 kayak ini. Pokoknya kelas 10 iki. Soalnya jangan kelas 10. Jadi iki kejadian sing dialami saka kelas 10 salah sini bocah. Iku kejadiannya yaiku pas mari acara sing tahun ini iku jenenge Arte Manusa. Iku kan acarane acara kelas 10 ya, acarane kayak seni-seni ngono. Nah, iku acarane Arte Manusa iku marine kan bermagrib arepe magriban ngono lah. Lah bar kuwi si DE si bocah iki iku langsung nyiapne kanggo acara Aksiomas kanggo sesuke. Kurang lebih iki kejadiannya kayak bulan Desember. Iya kan? Iki Aksiomas Desember kan? Aksiomas Desember berarti Desember. Berarti iki sing ndinginane. Kan iki kan sik Maret, Februari, Januari, Desember. Sik anyar iki, sik anyar. Mati HP piye iki? Maret Februari. Terus anyar. Nah, terus kuwi iki bocahe bagian resek-resek ning kelas 10F iku sekitar jam 8-an bengi. Lah pas kuwi iki nggone sepi banget. Nah, pas awal kuwi dhek iki biasalah resek-resek. Nah, pas mari resek-resek dhek iki arepe isuh tangane disuwi ngono. Pas ngisui tangan dhek iki perasaane wis ora penak, jen ora penak. Karo dhek karo nyawang kamar mandi ngono, karo nengok-nengok titik-titik ngono. Nah, pas kuwi dhek iki kaya seakan-akan flashback ning kejadian saurunge, yaiku pas acara Semanta Expo tahun 2024 maneh. Mata eksponen. Wis rawan tiba yo. Terus. Aku pun gak ngerti acarane ngene. Nah, dadi iku saurunge iku pas acara Semanta Expo dino keloro iku sekitar jam 12 bengi. Iku pas dhek karo kanca-kancane lagi resik-resik. Iku enek sesuatu ning ngarepe jeding. Warnane ireng. Iki kaya
kaya bayangane wong ngono lah, tapi warnane ireng, jan ireng bener-bener ireng ngono warnane. Terus kuwi lanjut pas bocah kuwi iso ning wastafel, iku ku langsung kepikiran kejadian yang Semanta Expo iki. Yo dikirane dhek kan yo kaya wis alah cerita wis mbiyen lah, wis mbiyen. Tapi ki tibane pas ning Arte Manusa ku iki, dhek kan mulai sekitar jam 09.00-an bengi. Terus tekan omah iki sekitar jam 9:30. Yo bengi-bengi lah, biasa aja Semanta. Terus waktu tekan omah kuwi, dhek iki rasane kaya awake iki kesel, punggunge wis dikoyo rasane. Pas mlebu omah, kuwi iki dhek langsung disemantani karo bundane. Kayak langsung dikongkon adus no. Kayak ih, adus ndang adus ya lah. Kayak mukanya jijik banget kayak anake. Gila. Terus bingung yo. tapi dhek positive thinking kayak anakku wacana kata isu terus mulai bengi paling yo gara-gara wis ewang-ewang wis kulu-kulu keringetan berminyak ngono lah. Tapi ki akhirnya si bocah iki langsung adus kan sesuai dengan perintah ibuke. Nah, pas baratus kuwi iki dhek takon ning ibuke. Ngene takon. Nggih bahasa Indonesia ya iki sesuai dengan apa yang tertulis. Kenapa toh bun kok nyusu-nyusu aku kon mandi? Nah, bundane kuwi iki baru ngomong. Sampean mau masuk wajahmu lo ancur item karo mulutmu bisa. Makane ndang mandi yo. Loh. Bayangno we. Bayangno enek Kok ora wedi to? Ibu ora wedi ya. jadi ibuke takon malih lah takon metu lah yo. Saya ora butuhan kuwi. Tak usir ora diusir lho ya. Melu mulih bae ngono mau. Bayangno mara-mara awakmu roh anakmu terus mukake item hancur berbusa. Takon nyalek. Apa dhek kuwi yo menyerap energine yo. Bisa iso ae enggak sih soalnya kan apa neh kate isuk barang kan kesel terus dhek energine terkuras terus akhirnya enek sing nemplok. Makane ya kelas Heeh. kuwi duwe kegiatan sampai bengi-bengi, sampai lo yo sing jenenge nglamun, terus berpikiran opo to opo, terus omong-omongan sing jelek ataupun opo kuwi kudu dihindari sebisa mungkin. Terus Kuwi yo ngono kuwi cah. awake barang dijoko aja sampai terlalu kesel soalnya lek pamane keselno kuwi energine gampang keserap. Nah, soalnya iki yo enek apa jenenge enek kejadiannya pas dhek baratus kuwi dhek rasanya langsung enteng. Jadi kayak kuwi bener kayak gandolan. Tapi enggak sih kat isu urung salin to apa kan yo. Ngono kan seneng kok Seneng, langsung seneng. kaya ngono kuwi. Wis sing ra tau adus rungokne wi. Terus nah iki sambungane. Jukone apa? Apa iki? Iki. Pokoknya Iki metone. Gila. Arepe tak go mulih. Sampai demene to? Sampai demene. Cerita. Kita lagi penonton Apa di zoom. Ben kita ngene ya. Di zoom. Iki keren banget loh. ketok. Wes to. Kenalan kita. Ngerti ra iki apa? Boten. apa ya? Ijo-ijo. Iki jenenge deodoran spray. Lho. Jadi wis gak level yo. Kalian sing gawe roll-rollan kan mungkin lebih ribet yo, ya toh? Kayak biasanya kan teksturnya sing gak penak ya toh? Terus gara kata hitam. Lek sing spray iki cah, teksturnya sangat enteng sekali. Kayak nggak punya ketiak. Tanda tangan. Dek, jan spraynya enak banget. Cobaan. Arep. Piye rasane? Enteng rasane iki. Rasanya enteng toh. Enteng. Nah, iki rasanya seger. Cuma emang iki nggak wangi cah. Dek nggak harum. Mergane apa? Tawas asli, teman-teman. Terbuat dari bahan alami yo. 100% alami. Tapi masih ada nggak menimbulkan bau ya. Tapi lek gawe kuwi dijamin cah. Aman, tambah seger Ora dari mandi dino. sampai yo bener banget. Nah, iki dek kuwi apa jenenge dek baju kalian kan ya bajunya putih kan. Itu kok gas. Nah, lek pokoknya sing nganu kan iso nempel dek ketiak kan jadinya warna menguning gitu kan di baju ya ora. Iya, bener. Kayak gitu deodoran sing biasane ngono kuwi. Oh. Nah, iki menghindari ngono ancah. Menghindari banget. Aku gak iki ya. Wes gawe to. Wes gawe to. Wes. Mosok. Sedang diangkat. Kayak teruji bisa iki. Gak wangi cuma seger gak mambu.
fungsinya emang tinggi ngilai bakteri, menahan keringat, ngono kuwi. Jadi emang gane pengharum tambahan dan 100% bahan alami. Ini produknya dari SR12 Skincare. Dan ini tersedia di apa kene? Studio Gunawan Milenial. Bisa juga narahubung dek iki dek bio ataupun endi engko editor wis ngerti to ya. Editor tugas. Di bawah sini. Bawah sini maksudnya bio ataupun di golek ana dhewe. Sing Sing kedua kuning, nek sing kuning. produk. Iki sapa? Sapa iki? Iki. Iki. Nah. Ki apa iki? Sun Care. Biasane lek panas-panasan ning jaba to, pas berkegiatan ning sekolahan, biasanya kan kegiatan ning jaba kabeh to. Apane kegiatane semantap. Iya to. Ya. Semangka tak kenal panas. Iya, ora kenal panas. Makane iki gawe iki. Sun Care. Iki sik to, ngomong-ngomong regane piro iki ket mau ki? Ini fungsinya nggih apa to? Fungsine dingge apa ngilai apa bercak hitam. Belang Jadi belang. bentuknya flek hitam. Jadi Belang. kalian 15 tahun sok mben 30 tahun lek nggih kuwi kulitmu sik jenjeng. Sik kencang kalau sik kencang kalau. bener. Delok teksture saiki. Tinggi ngelindungi kok sinar matahari ya. Heeh. Ruingan ki penak di blend. Jajal. Jajal. Nah, Apa kabeh yo? kabeh jajal. Sepurane. Tapi jajale sik ning kene. Guys Tio wis dijajal dek wajah. Wis tak jajal iki. Wis terjadi. Ki lho ora nek buat kese iki lho. Nah, dek Ora nek buat kese. Menyapu Dijajal sih no iki. Dek ora bener lek arep membeli iki yo. Dek enggak white case tapi tone up cah. Tapi yo apik. Enteng banget iki enteng. Gula ono kae ora wis enggak Ora sing gula. Dijamin Ora bener iki iki. Dijamin kabeh bakal tergila-gila. ora bakal Wis koyo pelete Semar Mesem iki. Iya. Apa meneh iki? Wis duo combo. Ngerti ra? Regane piro? Regane piro? Regane piro? Wacana. Lek Sun Care regane 55.000, 55.000. Nah, lek deodorane regane 42.000 cah iki murah banget iki wis worth it banget. Kalian entuk iki lho cah wis gendang jajalan. Enggak bikin kanker, enggak bikin kanker lek tuku iki. 100.000 susuk entuk loro iki lho, Cah. Ndang Kanker maksudnya kantong kering lho ya untuk Saiki penyakit. jarang banget skincare apa deodoran sing gawe bahan asli. Alami. Kok enek sing bahan alami wis gendang ae. Gendang ae digoleki infone iki lho. Langsung tuku Langsung ae. check out. Langsung tuku ae ning studio Punokawan Milenial. Iya, langsung rene ae. Langsung. Nah, iki to jan komposisine ae keren banget. Sing penasaran karo komposisi iso langsung ae ngecek ndek studio Punokawan Milenial. Langsung mampir. Dia sangat banyak ya, Cah ya. Tuh, Tapi yang muri-muri. Aja wedi kentaan. Tapi yo lek terlalu lambat iso Yo, habis. iya. Kan kabeh padha laris Makanya banget jangan loh. dihindar. Laris Aja banget. cepet-cepetan ae. Mampir ae ning studio Milenial. Oke, langsung yuk. Wes. Wes. Jalan ini. Oh, dia pengen soalnya. Oh, pengen. Tapek ya iki. Ojo, bayar. Oh, bisnis. Lanjut. Ayo. Tanya, sama saya habis cerita. Lanjut. Bisa omong. Sing ndi iki? Pinggir dewe. Iki lho. Oh, sing iki. Aku malah rawan tau jadi colong aku. Nyo. Caloro. Nang. Ini. Omong ae. Lo kok ada polisi ya? Lah ya. Ayo yo. Oh, turun. Tak cekel. Nang, ya, ini. Terus Ini cah. Ora so sweet kono. Oh, sosit tuh lagune Cak Semantau. Ya apa tambah? Ngerti gak efek sing kene nek lo bunga cinta. Ada kayak mana kuwi. Kayak efek kuwi ya. Semuanya diam. Epic me. Biasa cah bocil. Iki lho. Jadi, kejadian waktu mau Semanta Expo nih. Emang wis terhoro lho expo ki. Event gede ram. Pinggir dhewe lah wi. Gocelono ilang minggu. Orang kerasa orang hilang kok. Lanjut. Gampang irang pedistrak. Masih diguyoni tapi Susi merinding ya. Kan aku jadi salah satu aktor di Mahakarya. Kalau nggak salah itu 3 September 2024 yang artinya H-3 Semanta Expo.
Nah, tim Mahakarya itu latihan di Aula Satya. Itu udah jam 10 bengi loh, Cak. Latihan. Demi Semanta ya. Demi Semanta Expo. Malah diapresiasi. Keren. Good job. Lanjut. Di mau be, Kilo. Ciet. Malam sebelumnya awalnya kita masih bisa joget-joget salam kerong, masih bisa ketawa-ketawa sampai akhirnya tiba-tiba hujan. Nah, aku udah feeling kalau ada yang masuk. Nah, masuk apa Gi? Nendi masuk Nendi Gi. Masuk nanti Gi. Masuk Nendi salam Jadi habis joget-joget itu, tadi kami duduk melingkar. Di sampingku ada space kosong. Nah, aku noleh ke kiri. Ada orang duduk kayak kain putih. Loh, Lo iki noleh Bayangan. Tapi aku belum sadar. Disclaimer, di situ aku lagi dapet. Jadi agak sensitif loh. bener. Masuk akal ini. Suasana di sekitar aula mulai mencekam dan hujannya cuma gerimis, nggak ada angin sama sekali. Tapi tiba-tiba pintu utara aula yang cuma ditutup 1/4 buka sendiri seakan-akan ada yang masuk. Bukaan siapa lho? Berarti wi koyo mabuk ngono sih. Padahal kayak padahal gerimis kan kan. sing bukane terus ana sing mlebu. Oh iya. Pelatihku yang lumayan peka bilang ada yang mau neduh. Kami lumayan takut jadi makin apa iki sing mau meneduh? Demi ini kan hutan Kan udan coba. Oh, Something memang. karena udah malam dan suasananya udah beda, akhirnya kita pulang dan lewat pintu utara aula waktu itu. Waktu aku lewat pintu utara, kakiku rasanya ada yang nahan. digandoli. Rasanya. Melu mulai nek. Ayo. Tapi sini loh. Ganteng loh, Mbak. Oh, ya Oh, lah iki lho. jadi ragukan Nontonnya ganteng iki. Jero. Oh, maksudnya penontonnya Semanta TV sing lagi di rumah. Lah iki lho. Ganteng karo ayu. Lanjut. Terus, rasanya kakiku berat buat jalan. Ojo gue apa to? Kok makan direk ta dhewe iki? Soalnya dhewe iki wis kulino karo konten lucu. Lah yo. Ini iki rada kaku iki. Ndang. Aku merinding ya. Masih lagi. Hop. Aku sama teman-temanku otomatis ketakutan lah, soalnya maghrib adik kelasku cerita kalau dia lihat pocong di tangga kelas samping parkiran kelas 10. Di Parkir Iki mau sing karo cerita sih, Mang. kelas 10 ini toh. Beda. Oh, parkiran kelas 10. Sing sanding iki lho. Kayak Rohes iki gak sih? Loh. Sing ngarepe masjid kuwi. Iya, tanggane kan iki karo kono. Ketok ya aurane iki mencekam ning kono iki. Trayo apa tengdedu tak awan ya. Dan dia ngerasa kalau pocong itu ngikut ke dia ke gerbang depan ki loh. Loh ya. Enggak melu sampean piye, Jan? Aja. Baturono. Ada setengah jam kita berdoa biar mau lepas dari kakiku. Loh, gandoli? Pocong nak gandoli piye toh? Enggak ro. Tangannya ini di tangan saya. Gadolnya kayak pocong Nyakot semua. Tapi yo kuwi rahasiane pocong iki dhewe. Ini. Ojo kepo. Aku udah deg-degan banget. Kata pelatihku yang nahan kakiku itu suka sama aku. Yang ini ki lho, buktine leleng mantannya ayu. Semakin merinding lah aku. Sampai rumah pun kakiku rasanya masih berat. Padahal aku udah mandi besar dan berjalan sampai 3 harian. Ojo kuwi tak ojo kuwi. Buset tau. Harar. Ada juga waktu persiapan pentas produksi. Waktu itu anak teater sama anak teater. Sama iki. Sama iki teater iki. Nah, itu udah jam 7 malam. Itu ada sekitar 6 sampai 7 orang. Nah, beberapa temanku itu lihat orang yang menyerupai temanku perempuan. Tapi versi pucat, rambutnya panjang. Nyambung karo sing kuwi. Yo nyambung
yo, sing kayak mau. Sing mukae datar mau yo. Yo. Kayak kelas di kancingmu loh. Nyambung. Aku sore-sore menjelang maghrib juga pernah disiulin waktu mau turun di tangga aula Sasana Abipraya. Duriki. Luar lah Wis ah. Kanan enek, kiri enek. Wes. Piye iya ada di kepung. Mayune ndi? Parade mayune ndi? Iki bulan Ramadan jadi diterangke. Aman bulan Ramadan. Harusnya dhewe Ora apa-apa, pokoke kan adewe ora ganggu ya toh. Bener iki. Tapi waktu aku noleh ke bawah nggak ada siapa-siapa. Aku panggil-panggil juga nggak ada orang sama sekali. Setelah itu aku balik ke atas buat nyuruh temanku nemenin. Oh, dek ya mestine takut lah yo cah siul-siul Trauma deh. Oh, padahal lo kayak lek dipikir secara logika lo kayak Heeh, sopo jar sing ya sopo sing Kayak ngapain dia merem siul-siul. Padahal cah semantai lek menjelang maghrib nyelok lho. nyelok lo. Ora mungkin kok piwit nang. Kecuali cah Ya, kecuali ya iki. catcalling biasa. Jagone kaya aja gone. Enggak. Anak baik-baik apa anak Aku baik-baik. langsung manggil, aku anak baik-baik. Wes cah, wes mari ceritane. Apa nih iki? Tapi. Oh, iki lho enek Kejadian waktu Semanta Expo iki sing maca. Maca. Semata Expo neh. Iki trae meh kabeh kaya emang Semanta Expo iki. Gonge iki Semata Expo. Jadi selesai acara itu jam 10-an. Awalnya aku di kelas rame-rame sama teman. Terus yang lain pada pulang dan di lapangan belakang buat beres-beres dan tinggal 3 orang, aku dan 2 temen. Yuh ning kelas dewe. dheweane kelas. Oh. Wani Lah aku balik. Terus aku pergi ke lapangan belakang buat bantu bersih-bersih. Di situ ambil Lea, bukan Lea sih. Nanti oh iya, gua ada fotonya, Yo, ada fotonya yo. Oke, lanjut. Aku bawa 2 kan. Awalnya pas di area lapangan basket itu di belakang aku ada 2 orang panitia. Terus mereka berhenti di masjid. Kemudian aku berjalan ke kelas 10 sendiri. Nggak ada siapapun. dhewean. Wani ya. Berarti ya bocahnya kendel. Berarti bocahnya kendel. Tekan dimeng. Paling wani. Waktu sampai di belakang kelas, aku dengar suara rame dan tertawa dari dalam kelas. Aku kira 2 temanku lagi bercanda. Nah, pas aku di depan kelas, ternyata pintunya tertutup. Bae. Baik. Tapi ini nek cah buktine foto Lea mungkin kok editor yo. Gelem ra tor ngeditnya. Editornya Kuwi. Sandenge kuwi. Saatnya aku. Karo editore? Gantan ono. Delok geser foto Lea aku pernah. Saya tau orang pergi. Di situ aku masih positive thinking kalau temanku ada di dalam. Pas aku buka pintu ternyata nggak ada siapa-siapa dong. Lah kok dibuka tenan Dek? Lah aku tinggal aku. Aku Melayu ya Anki. Terus aku langsung telepon temen aku. Halo, kamu wes pulang ya? Ngono. Dan dia udah pulang pas OTW ke lapangan belakang. Terus sopo sing jero kelas mau? Ya mestine uang. Kelas 10 sing gedung anyar lho paling. Wah, sing nonton mburi. anyar. Sing anyar lho ya. Wis tapi nek kono sejarahnya. Tapi kan yo ngaruh gak sih antara gedung anyar nek karo lawas gak ngaruh cah. Kene kan paling terkenal gedung ungu toh. Kelas yo lah kuwi wis tau ceritane cah. Wis ngerti to. Enak lho. Seneng kejadian ning apa jenenge? Daerah gedung sing anyar, sing kelas 10 anyar. Tapi kuwi sing ceritane cah iki. Kancamu. Peh. Kan ning kono tanggone. Yo, tanggone ning kono, mlaku dhewe. Saya jarine bengi-bengi yo. Karo nggawa apa ya kayak pas diklat yo. Pas diklat nggawa tangi jari ki enek sing ngejak mburi. Ternyata ki enek kakak-kakak panitia to nakoni. Kenapa belum tidur? Padahal ning kono iki padahal enek sing ngejak tapi ki lho ora enek uang ning kono dhewe mple. Si bocah kuwi. Oh, tengah wengi ya, Kak. Ngono kuwi. Aku nek ning kono merinding mlayu to, tapi ning kono bocah iki sik ngrasa enek sing ngejak, tapi kira enek sing ngejak. Oh, berarti dia setengah sadar ngono ya. Heeh. Nganu halusinasine dhewe. Kayak berarti dia mek ngadeg, mek nyauri, iya ngono ngono.
Padahal kuwi lho ning kono ki lho rek sapa-sapa, tapi perasaan iki arek sing ngejak, iki pak kakak panitia. Terus dia melu ra? Melu ngetut nih. Kan yo lek adik kelas nek kakak panitia mungkin kan yo Wedi. Pengen manuk tok sini. Oh, kakak panitia niki yo nyelok. Kenapa dia di situ? Lah bingung, ngetok nih kakak panitiane, ternyata kakak panitia niki ning buri. Ning ngarep, ning ngarep. Ding. Wi nyelok. bingung yo Oh, bingung. Ndi iki sing bener. Sing asli sing ndi? Sing asli sing. Kowe pas DE kan infone turu kan pas kuwi. Turu karo liyane barang ning. Terus moro-moro metu, moro-moro tekan lapangan volley Buri. Moro-moro tekan kono, kok itu tekan kono? Padahal panitiane ning ngarep. Heeh. Tengah wengi. Tapi akeh gak sih cerita-cerita sing ngono kuwi kayak tiba-tiba enek sing ngejak padahal enggak enek. Kayak wir langsung kayak kehipnotis sama mikirnya yo. Jadi yo panggah melu ae. Kaya cerita kuwi lho, pas kapan kae iki balik bengi, jumuk motor ning parkiran kelas 11. Iki ning mburi iki enek Mbah Sodi. Iki klambine iki rupane iki jare iki abang. Ternyata numpak motor ning ngarep ki ning pos satpam, ki enek neh. Mbah Sodine. Heeh, Mbah Sodi nggih klambi kuning. Sing bener sing ndi? Sing bener sing ndi? Ora ada viral ya. Konon katanya yo cah yo Mbak Sodi sing bener mesti sing ndamel sendal. Konon katanya. Krungu. Ya si palsu gak ya, Po? Enggak. Nyeker. Nyeker. Konon katanya. Tapi kan kita enggak ada yang tahu. Alhamdulillah sing ora tau weruh ngono kuwi. Nah, sampai Oke Mas Mari toh? Wes toh? Wes. Wes. Kita tinggal closingan yo. Sing pertama yo wis kudu-kudu merinding, kudu-kudu melayu jadi ya Pasti dhewe kan mau jigisan kita tapi dia sini merinding. Wedi. Bener deh tangan aku banget kan. Jigisnya gimana tutupi kejenengan dhewe. tapi kuwi mau saka cerita pertama terus keloro ketelu iki mesti enek sing nyambung gak sih? Pertama ning Semanta Expo, terus sing keloro enek sing klambi pucet iki klambi seragam, terus sing ketelu Mbah Sodi sing akeh. Pokoke intine saka ceritane ning Semanta kuwi iki kaya saling berhubungan dan kuwi iki sing eruh gak mek guru wong sitok, mesti wonge beda-beda dengan wujud yang meh padha. Oke. Oh membo-membo. Asline yo lek iso dipikir lek pamane kuwi wong asline wonge mek kuwi-kuwi tok. Tapi sing dia menunjukkan ini beberapa orang sing berbeda-beda lho, Cah. Terus wujudnya kadang beda. Wes. Wes iki. Wis wis kadung Wes yo kira-kira wis mrene soalnya wis Kadung wedi. Dia. Mas wae Mas yo iki mau kaya rada-rada nyelenteng ngalor, nyelenteng ngidul, nyelenteng ngentan ora ngono ya mulon meskipun sing diomongne akeh cuma ya kuwi kesimpulannya ngomongin kehororane Semanta. Mau apa pesane teko dhewe cah aja sampe nglamun. Berpikiran Pokok yo positif. hati-hati karo awake dhewe, iso juga awake dhewe. Apalagi- Dijogo omongane. Enggak apa sing lagi dapet juga kan lebih sensitif karo hal-hal sing ngono kuwi. Enggak ono Semanta ki dhewe ning jaba ya Pak Putih iso coba awak. Saling Kita menghormati, menghargai Kita juga- menghormati makhluk selain kita. Soalnya Kita juga nggak ada yang gini, tahu. Kita hidup berdampingan dengan mereka Oh. teman-teman. Dan jangan lupa selalu menjaga kebersihan kamar mandi. Bener. Wi nomor 1. Nomor 1. Soalnya ini mesti sumbernya dari kamar mandi loh. Sarangnya Sarangnya mesti dari kamar mandi, maka dari itu harus segitu. Wes, kok kayak lunas kabeh ya? Ning kelas barang sampai buka ning iki. kelas barang ning kelas barang iki ya diresiki kelas susu sampai mumpung ning buri ngono kae. Soalnya ya salah siji sarange konoan ya ning pojokan kelas. Ngomong-ngomong reget tau gak sih? Kalau yang penghuninya reget, pasti ada penghuni liane. Nah, Mesti bener fix. banget. Kuwi ya tinggi kenyamanan belajar kalian juga ya Cah ya. Jadi ya pesan ke dhewe ya wis mek kuwi kalian hati-hati ae. Dan Tetap semangat, sehat buat selalu. kita. Tetap semangat. Oh, urung ya, semangat. Selak nih Dita, selak nih. Buka iki. Ya jarene nek meneh tadi bar magrib kebengen. Oh iya. Salah no. Wes Belajar Wes. beber. Guys yo. Saiki ae. Saiki. Jadi kita Jam tapi enggak apa-apa lah. piro? Enggak apa-apa. Bari saya jam piro to? Enggak apa. Yo. Yo. Bisa aman. Bisa ambek kayak ada yang Saurunge iki yo passwordnya yo dari Semanta Oke. TV slogan kita. Sekarang ya, sekarang Sing ya. lebih banter, sing lebih ceria, ngerti ra? Oke. Ya sapa sing ngitung? Ya sapa sing ngitung? Sapa iki sing ngitung? Hitungan dhewe. Dang. Siji, loro, telu. Semanta TV. War war war. Dadah. Wabarakatuh.